Atiku tiba mengko sore. Kene tak critani kanggo sebo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi, salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali lagi tepuk tangan buat Cak Komet. Sumonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu-buke jan semangat nggih Bu nggih. Kula percaya nek ibu-ibu niku teng pundi mawon semangat. Kula pengen ngertos bapake sing sebelah mriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih. Tasik semangat nggih. Bapake semangat, Pak. Sehat nggih. Ibuke nggih sehat. Alhamdulillah, najan to cuacane menika pun mulai bediding nggih. Ning alhamdulillah awak sehat, nyambut gawe nggih lancar. Terus buan nggih lancar nggih. Sewenenge ra kabar. Dalu punika kita sedaya sami kempal wonten dalemipun Bapak Ahmad Solikin, Ibu Kiswati. Acarane napa, Bu? Kitanan. Supitan. Terus wonten melih sing acara apa nek tetaan. Nggih. Terus sing sebelah mriki jamaah nika jamaah saking masjid pundi? Waduh, luar biasa. Tepuk tangan untuk waduh. Pokoke jamaah ki angger wedok-wedok neng ndi nggon tak sak tumunku mesti rawuh. Niku luar biasanya ibu-ibu. Bapake menika jamaah saking pundi, Pak? Jogja nggih. Jamaah mriki niki tasik sederekipun Pak Solikin nggih. Sesepuh saking Rauh. Rauh mana suaranya? Delek to, wong wedok. Kowe iki melok ngomong apa ora? Kancane ngantek umur Wegah. Kok wegahnya? Aras-arasen nduk. Lho aras-arasen sampean ki ado-ado dirawuhke teng dalemipun Pak Solikin. Ning kene iki ya kon menghibur kok awang-awangen. Ora, aku rene iki mergo nyaur utang. Wis to, kowe iki kok omongan suara ora genah to. Lah iki mulih wis renek sing diarep-arep belas. Engko mulih ya matur nuwun ngono tok. Mula aku rene sing ngejak kowe lho. Lah ya. Lah nek iki nyaur utang. Lah pancen wis lunas kok. Iki engko wis gak bayaran. Wis ora iki kari nyaur utang kok. Aku tak mulih, Met. Lho mulih-mulih ya. Aku nunut kono. Lho lah iya. Berarti iki kok gak enak apa-apa? Gak enak apa? Wis engko tak karo ngathong-ngathong rono lah. Kok iso aku ki wis menehi semangat kene jamaah ibu-ibu sing kliru. Nyapa kene jamaah muni saka waduk kowe. Mana suaranya waduh luar biasa. Mbok ora usah kono ben nanggap dhewe. Kene iki sing penting ki ngrau. Ngrau mana suaranya? Matur nuwun Mbah Mudin. Mbah Mudin Solikin. Pak Solikin iki. Lah kandhani kok. Iki nek ndek gawe ke 5 tahun yang lalu wis ngendhek aku. Mula ki wis lunas kok ki blas ra nek popo. Aku wis tak tapi nek ra apa-apa wong ki tanggung jawab kok. Mungkin nek sok ben aku nyunatno anakku ya Met, engko sampean ae nggih. Pak Solikin. Pak Solikin ngerti dhewe to piyantune? Kewedhi dhuwur ya ora. Engko tak Muapat. Kowe iki jane wis paham. Dagelane dipapak dhewe, dimanggak-manggakno dhewe. Saenenge buah ya enek kabeh. Kopi. Kopi. Wah, yo kopine Mas. Kenapa? Jas. Oh, pahit. Aku sing keliru, aku muni pahit ngono lah kok lali ra dikei gula. Lho kuwi jenenge sportif, njaluke pahit diparingi pahit. Iya. Sampean kok ngendo Pak Solikin gede dhuwur apa wis paham apa wis ngerti? Lah wong ditanggap wong kok ora ngerti piyantun iki piye to? Lho, lah kok Pak Solikin iki duwe panitia lho, ngapa atik mapak biring ning telon? Lah nyatane wong saking grapyake. Pak Solikin iki sing endi to? Aduh. Anu kok gede dhuwur. Gede dhuwur apa to mang manggi teng mriko lho. Ning guri mau ya biasa kok. Biasa piye? Wong karo ki ya gede. Edan wong Anu Mas, suaraku aja diefek Mas, nyun sewu Mas. Efeknya dinteki Mas, basse tambahi. Nah, Cek cek le. Halo lah, gile. Pak Solikin nyuwun pangapunten nggih. Nyapa? Kala wau dereng panggil lho, Met. Aku wis kok. Lho, Pak Solikin sing ndi jajal? Aku pengen ngerti. Wilujeng dalu Pak Solikin. Ya didingono. Ya ta lah, meneng gena. Lho, lho sampean dhewe wis pethuk ki mau. Wis, tapi salen kok piye? Wong ora paham arek Pak Solikin sing ndi kok gede dhuwur. Terus nyuguhi buah-buahan apa enek endi? Lho nyatane ning kono wis disuguhi Kuwi mang panitia, Met, utusane dadi Pak Solikin ki duwe gawe sunat. Mula panitia sinoman ki padha nyengkuyung ning mburi wis kabeh dicawisne enten daharan. Terus we buah-buahan yo ana. Terus kopi yo komplit. Mula awake dhewe matur nuwun kalih Pak Solikin. Nggih. Pak Solikin ini modern to, Met? Mudin. Nggih, Bu. Jan, aku lagi ngerti iki lho, Pak Mudin ndang apike kaya ngene. Duwe gawe kaya lho, nyatane sing rawuh nggih kathah. Jamaah kathah, dulur-dulure do nglumpuk. Lah, Iki menandakan Pak Mudin niku tiyang sae. Lah, sae srawung. Srawung ngerti nek tanggane digawe mesti rawuh. Rawuh. Dulure digawe mesti teko kabeh. Nggih, enten mudin nek pun perdamelane ngoten nika enten tiyang meninggal. Iya lho. Nggih, ya sruwegep. Wo sebagai pelayat percontohan, jadi Pak Mudin mboten enten tiyang ninggal nggih golek. Dadi Kowe tak klewek lambemu. Kowe umum. Mudin kuwi tugase iki nek enek tiyang meninggal, pelayat teladan kok, dadi ya golek terus. Ora kaya Mudin nggonku ki, iki wonge ya ndelok menawa wong streaming. Nyapa Mudin nggenmu? Ngantek sprene iki satru karo aku. Gak tekok kuwi gara-gara masalah sepele. Jan ora kaya Pak Solikin iki. Nek Pak Solikin cetha, Apik cetha. Priyantune nggih gedhe dhuwur bagus. Lah terus ya apik. Dhewe urung weruh. Ya nan kok iki. Kok ya nan lho ya. Lah nek nggonku ke gak kok. Cuma gara-gara masalah sepele anakku rak mlebu SMP. Ya terus. Ya wong jenenge wong tuwek duwe anak mlebu SMP negeri ya ya seneng. Iya no. Karepku ya tak syukuri ngono. Syukuran. Syukuran aku cilik-cilikan karo nglumpukno anakku kae loro, aku karo bojoku karo Pak Maratuwa. Mbok klumpukno. Tak klumpukno lah Mudin bar asar kae liwat. Din, sekseni Din aku ape syukuran anakku iki mlebu SMP awak ngono. Kuwi gawe jajanan to, Met? Gawe ya ngene iki ingkung ngono. Oh, gawe panggang ingkung kuwi. Wis tak wis nglumpuk Mudin enek liwat tak kon nyekseni. Iya. Wis langsung tak dongani dhuwit, tak Al-Fatihah ngono wis. Heeh. Matur nuwun ya Din aku ngono. Lah kok nusu-nusu wong edan. Aku wis meneng ae wis ben aja digatek Mudin aku ngono. Lho, Mudin kok nesune apa? Lah, ra tak kei apa-apa? Lah, mudin mbok kon nyekseni kok ora Lah mbok iya, kei tak apa-apa. kon nyekseni. Aku kok ngomong tak kon nyekseni, sapa sing ngongkon ngejak bancaan? Bagei, Met, bagei. Lho, ki sing bancaan sapa? Aku apa kowe? Lho. Oh, sing bancaan aku kok ngeyel ki lho. Bocah koclok ki piye to? Lho, ngono ki lho. Oh, jenenge Mudin ki ya ora agama to. Iya. Lah kok sedendam. DE kirim donga nek gak salah bancaan, aku gak diundang. Ya Padahal bener modern genmu. Padahal kacek petang omah ki lho. Karo nggon anu kan ya siji, loro, telu, papat. Bojoku wis tak pengen ngadang, aku wis krungu. Awan wis krungu mudin, bengi Engko. mesti bancaan. Ora bengi, wong aku krungu ke bar dhuwur bancaan. Wis gak sah adang, Bu, aku ngono. Lah kok wong gak enek rono, ora enek uleman ya ora enek. Anu, Bu, engko aku wis lesu iki, cacah ya wis lesu. Ditahan kowe paling barasar aku ngono. Berarti awan gak sida mangan ngenteni barasar. Ya tak kon ngempet 3.30 kok ya ora enek wong rono aku ngono. Anu, aku wis lesu lho, cacah piye, yuk tuku. Aja, engko enteni dilukas paling bar magrib aku ngono. Berarti awan ngantek sore nganggur. Wis solah-solah ya blas ora enek wong rono. Lah kok padha tangga-tangga bar magrib geruduk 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 geruduk. Bancaan. Bancaan. Sida kuwi. Sida apa, aku yo gak diundangi kok. Lho lho. Ning aku duwe cara. Lah wong jamaah ki apa ki nek ngarani lingkunganmu wong 10 ae lho. Lho lah. Mosok ora ketut? Lah nyatane wong kono dendam karo aku kok. Oh ya mergo ora mbok bagahi mang. Lah aku duwe cara. Aku langsung golek nang ngarep kae papah gedang ya ta. Tak tuwek kok, tak gawe jaranan, tak tumpaki. Oh enak, aku nang ngarepe omahe Mudin terus ting tang ting tang ting tang tang ting tang ting tang. Alah, Mudine ya kaya Salikin ngene iki. Kaya Pak Salikin. Rene maju rene. Lali lali, ngapunten lho, Pak. Alah, wis karek nyaur utang ya. Bukan tak tuwapuk pisan kuwi. Oh, aku saking akrabe ngono. Yo akrab ki ning yo aja jangkar to, Met. Kowe ngerti terus bojone metu. Lho, Mas Komet kok, lah kok teng mriki jaranan? Heeh. Lah kok kaya cah cilik ae. Lah aku nak wong tuwek ayo diundang kenduren aku kaya. Lah terus, lho, dereng diundang menawi bapake lali ngono. Nggo nderek aku langsung sarung tak nggo rono. Melok Mudin ngono. ki ngerti aku langsung sapa sing ngundang iki? Mudin nggenmu. Mudin. Nesu to wong mergo dendam kok. Nesu karepe sing penting aku wis iso mlebu kok. Aku diizini karo bojone. Bareng bar donga ndelalah kersane ngalah. Hah? Walah, wis karek dindum berkate, lampu mati pet. Oh, bingung ndi anu listrik mati total ki, total iki. Walah, bingung lilin-lilin. Wayahe bagi kuwi. Heeh. Andum berkat. Aku wis kesempatan. Aku wis kene tak gerayangi ketok lemes-lemes dawa. Geret seret mi. Ki mau apa? Dawa jemek-jemek ini dawa ki, alah, mi ki aku. Mati lampu kok yo jek ngerti to kowe. Ah, engko selak mudin mah dindum dhewe mah repot. Tak gerayangi neh. Iya. Kok ketok Wis entuk mie. Mas. Heeh. Ketok enek mentul kotak. Kotak kok rada jemek. Oh, iki Apa wi? Iki momoh tempe iki ya. Tak geret seret. Mbak warna rene. Heeh. Berarti entuk loro. Lah loro kan lumpuk tak sego-sego. Lampu jek mati. Lampu isik mati, tak gerayangne dawa kok. Lho, oh, hai gedang raja ya. Bet ngono. Meh pelas. Aku wis wah iku leh akeh aku. Entuk gedang dawa buaten. Koweret neh mumpung sik weteng buendol buntel tak geret. Waduh. Apa ki? Ndokku ngono. Ayo wekku ngono. An Kowe iki lho omong kok sondokku lho. Lah wangane yen ning ndok datar kok, Mas. Lah ndok dadar ya ndak ya sambat to, Met. Lho, lah pas kena tangane. Alah, ora paling. Iya. Alah. Apa enek ndok dadar dicekel kok aduh ngono ki ora enek. Wong guri langsung guri ki lampu lho kok mekan lho. Wah, aku wis pas iki tangan kok jemek apa jenang. Langkah Tak kek kopiah kene blek lampu makan jeret. Lho aman berarti. Apul kajote ngono kok. Wah, ngadeg guakenan wedi nak takoki. Aman berarti. Aman apa, aku kesandung gratak lah kok iso juruwe duduh ki. Teko kene ki. Apa kuwi ngono? Apa? Dlewer rene. Dlewer ngene aku. Apa aku? Gak apa-apa aku. Ora apa-apa piye. Mulane wong ki aja serakah. Serakah piye, wong mudin kok bales. Ya modene ya seorang manusia. Mulane dadi wong ki ya aja serakah ngono Iya, lho. Diundang ya alhamdulillah, ora diundang. Tenan. Aku seneng ku yo. Kula ngadeg napa lenggah mawon, Bu? Ngadeg nggih. Enek sing ngomong rekake dibasak jumeneng. Anggite iki jumeneng. Kula pripun? Ngadeg. Kalau ngadeg. Eh? Lha iki bubuke senengane ngadeg. Ora ngerti bapake kesel apa piye kae. Kowe iki lho ngadeg kok ngono kok seteko ndi-ndi. Omongan zu. Yo ben to wong iki jamaah. Kuwi. Ngerti iki selawatan iki masih anak MTS. Wong MTS kok nyompros brengose. Lho, kuwi MTS kawak ngono. Menika saking Al Jalu. Al Jalu ndi? Al Jamalu nggih. Nggih, kula tak ngadeg mawon nggih. Sing nate panggih teng wah, tebuti ta. Nglandian, nggih. Ah, aku gak ngadeg ya. Lho lho lho. Ya padha Met, adil aku ngadeg ku ya ngadeg. Ya. Oh, lah rek ngene kan ketok semangat. Semangat. Aku jane bediting lho, Met. Nyapa? Panggunge keduwuren lho. Mboten napa-napa, tapi nuwun sewu lho. Gus nggih. Eh? Gus. Lho. Ngaturun lho. Kowe apa pangkling ya to? Sapa to? Iki Gus. Gus sinten? Gus Selan. Amit lho iki. Wapuk. Nggih, kersane semangat, mengke selawatan sarang-sarang nggih. Nek kowe ora usah ngurusi kene, ora usah ngene kene. Jamaahmu khusus kono, seret. Iki khusus jamaahku. Oke? Perjanjian lho iki. Sik to Mas, pikir-pikir sik oh Mas. Aku mbok bagi kene bapak-bapak e. Ya urusanmu to, salahe manggon kono. Lah aku omonge urung wis ketok angker-angker. Kowe mbok anggepi grumbul kok. Aku tahu tak jak omong no. Lah kowe salah paling nek ngomong. Salah piye nganggep ki yo kaya kowe yo. Mulane nek arep apa-apa selawati ben grumbul kuwi weden-weden ilang. Kaya aku ngene iki karo ibu-ibu rasa tak piye-piye ngono tetep semangat. Oh iya nak kuwi ya ngatemi. Ngatemi sapa? Kuwi wis mesti jelas bianter ora urun. Beda Met ngatemi. Terus sapa Alah jajalan kuwi lho kelak kompak kene. Kompak kene to. Semangat Bu nggih. Nyanyi saged? Nyanyi apa? Lho karek aku to. Wis tuwek-tuwek nek nyanyi. Mbok nyebut. Ngenyek jamaahku. Napa nyek? Jamaahku to mbok tuwek-tuwekne. Lah nyatane kuwi tuwek apa nom? Tuwek. Wong sing nom yo ngliyek kae. Wes, pokoknya jangan putus semangat najan to usia tua tapi semangat masih muda, oke? Okay? Omonge gampang diterapno angel. Kowe ngerti jamaah ngenteni iki mau selawatan ngono ngenteni endi to dagelane endi to? Gak ya wis sila, seluku, sendeku, gringgingen sing mbuh kuwi takoni. Lah nek kene iki lho los. Los to lungguhe dhuwur. Lah iki khusus ibu-ibu lungguh ngisor kok e. Heeh, iki aku niteni angger jamaah modele sing digawe ora kok desa ya. Sing digawe kok digawe ngene iki, atas Pak Sol iki. Iki sing positif mesti wis padha buwuh. Lah, sing rono iki. Sing rono kuwi aku gak petek ngetok urung buwuh. Aku iki tanggaku kok kuwi nek kene ya mbuh. Nek mriki enten, Bu. Ora patek nyuwara berarti tenan. Ya iya. Ya ora, najan to ora buwung ki teng dalemipun Pak Mudin arep nyumbang nggih monggo, ora nyumbang nggih mboten napa-napa. Niku ikhlase Mudin ni ngono kuwi. Lambene tepuk tangan untuk Pak Mudin. Sing tepuk-tepuk ya waduh ngrau ya belas. Wong kowe marai marketing kok. Wah, lah gara-gara cakang kok buanku piye aku. Kok nyumbang mboten napa-napa, mboten nyumbang mboten ana kuwi karepmu apa piye? Lah kowe iso teko kene iki ya mergo apa? Aku ki ya lillahi ta'ala to, Met. Aku rene iki ya wis gak arep apa-apa ngono lho. Kowe gelem wae ndagel dibayar BPJS. Wong ki sing penting silaturahim. Uluh-uluh. Sing sapa wonge ngakeh-ngakehno silaturahim, insyaallah panjang umur, rezekine lancar. Amin Allahumma. Lah iki lho, omonganmu sing iso tak bantah. Kowe percuma panjang umur kok mlarate nggo apa? Heh? Ah, malah ngregeti donya. Lho, wong ki sing penting najan to melarat, ora duwe bondo donya, ning sing penting kan ya padha pinter-pinter to, Met. Alah, ya ora, sing penting ya sugih. Wong sugih ki kajen tak omongi. Kuwi biyen omongane tok, penting padha pinter ya, Le. Taruna ngungkuli bapa, bapake goblok dah nek anake pinter, nek aku gak. Lah terus? Bapake ra duwe dah nek anake su. Nyatane ya butuh sugih, Rek. Mboten, nek bubuke seneng anake, anake seneng pinter apa sugih? Sing arep loro, rene. Loro. Sing sportif pinter napa sugih? Nek sing ngarep pengene sugih, sing mburi pengene pinter. Sing sugih loro tok. Ya ora apa-apa, nek aku ya bangga sugih. Anu karo didelok lho, ki aku mambu LPG lho ni. Lho, sapa? Hmm? Sapa mbok iso mambu LPG bareng mbok Menawa Doni? Bocor. Ora kok. Ah, Bu, nyanyi nggih. Oke, mengke nek jenengan purun nyanyi, nyanyine ya apik-apik, mengke nek kondur dibetani gula 2 kilonan. Niki. Wis to, Pak Mudin. Kok malah nyusahno sing nanggap iki piye to? Wong kok ya mbok biaya dhewe. Lho, Pak Mudin kuwi arep digawe wis disembadani, Met. Ya. Dadi ki nek buan kanggo apa to? Kabeh wis dicawisi ning mburi, tumpuk-tumpuk akeh kok. Omonganmu ki sing urung balik sapa dicatet kok. Kok iso? Iki sing anu wis ketok burung gung. Jeneng wong dijak junjung sing nanggap Ha niki nek angel. Mboten klintu Bu Kiswati ta nggih nek. Sapa to? Guru ta niku? Lho lho, Apal aku wong sing Bu Kiswati niku kan seangkatan kula ngisore pas. Ngoten. Berarti Bu Kiswati ning Dhuwur. Sik rene, aku ora penak to omonganmu. SPD Bu Kiswati. SPD apa? Sing jaler menika Mudin, sing estri guru ngajar teng SMP nggih. SD, oh pindah berarti. Pindah. Ngono kok ngakune kancaku saangkatan. Biyen SD. Anu SMP biyen. Lah lah sok tau lho. Yo yo. Kok iso ora paham. Kuwi lho tak diopeni, aku tak ngopeni wong kene. Lah ngopeni kono, aku tak ngopeni kene. Ayo, Bu, nyanyi nggih, selawatan nggih. Ma. Nah, sarang-sarang. Bapakku NU, Ibu Kera Sakti, Kang Masku Islam. Ora iso nyanyi. Mbak Yu Pakarnu. Alah, botos pisan. Itu kuwabeh bela diri. Wong ki lagu kok iso mbok tekakno teko ndi-ndi. Kowe nek ora iso meneng, mending aku warai ngono, tak warai wae. Iya yo. Anu iki enek orsine to? Gak enek, kuwi pantesan. Kowe ngenyek jamaah konoan. Al Jamalu Anu konoan. Wong ora budaya, wong iki nek cerdas pisan ngene sing digawe apal, sing ngiringi apa apal. Aku yo ngerti anu jalamu. Assalamualaikum salam. Aku weden ya. Al Jamalu. Al Jamalu. Yuk anu A minor, A minor. Waduh. Hey. Magadir Magadir anna ilallah. Apa? Aku gak iso, Mas. Ora iso nyanyi. Mbah Kadir nandur kacang. Kowe tak aku kuwi lho ambil nada. Bisa yo entang ngambil nada, aku tak ngambil jajan. Ya padha nadane kok ngambil jajanku. Bah. Kowe iki jane apal nada apa ora? Gak. Sakmene, Mas ayo. Aku ganggu kowe ben kowe gak iso mleboni nadane. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, Mbak Yu Fataya. Ngalor ngidul melu NU, ngalor ngidul sareng-sareng salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Jamaahmu lho jak nyanyi dhewe. Aku lali ya. Lah kadung penak cah. Itu dikoplo no. Sebelah sini jangan mau kalah dengan yang perempuan, yang ibu-ibu nggih. Eh, semuanya. Kicau mania. Astagfirullahaladzim. Gak oleh. Iki acarane iki pengaosan yo solawatan. Nek kowe iki nyanyi yo solawat ngono lho. Lah aku mau nyanyi apa ta? Kicau mania. Kuwi kanggo apa ta? Lho, kicau mania kan kanggo manuk to, Met. Ah iya yo ya penting lah manuke gak sih. Iya ya. Eh, ngawi. Nyanyi nggih. Nyanyi apa iki? Wong nyanyi yo sak karepmu, arep dangdut yo monggo. Ya ya wis kono lho, urusi kono. Kowe dieling lah. Wong kaya ngene kok dibanding bandingke. Lah alah. Kok kaya gak pas ya. Ngene lho. Hah? Jajal baleni. Wong kaya ngene kok dibanding bandingke. Nek mau nyanyi kuwi kleru. Baru karo wek sapa? Karo sopir truk gini. Nyanyimu ki kleru. Wong koi Piye to iki? Kok kurang dhuwur. Kok ndekno ndek ndek. Kok sedengan, Met, kurang dhuwur sithik. Kok dhuwur neh. Kok jek ilatmu. Lah, halah ilatmu nyekeh kae. Kaya kadal modele angel kuwi kon nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Lho pas ta? Gak. Lho jajal to. Piye? Wong kok ngene. Ayo. Oh berarti gak sah yok. Wong Wong kaya oh iya. Alah. Lah kuwi enek yoke. Enek yoke kok sebablas. Yok nek iso engko tinggal. Kono sing nyopir ya. Wong kok ngene kok dibanding saing saingke ya mesti ka. Halo. Suaraku gandul ya. Lho kuwi operator sing sehat. Halo. Hai. Oh. Sing ditonton. Mari Sing ndi bocah? kita Nanti suaraku ilang kok. Ekore Ora ora ayo baleni. Piye? Yo mau. Eh, gue ngungkep. Oh. Oh keterak soto kok rusak ya ya. Amit amit ini jane emang mengemek apa ta yu yu. Yo. Ya teko plek-plek ya yo teko kene ora iki. Nek ora kompak kene mergo soto yo kene dikompakno ki kan yo lanang-lanang. Go. Lho, nyapa ki rombongan yo lanang kabeh. Wong aku tak lolone ra patek madhep rono isin aku. Nyapong karo kancane dhewe kok isin. Model iki aku kaya ketuane rombongan. Seragammu. Oh iya. Aku iso nguyu kok nggo siji ki tok. Biasane nggo telu kok. Jane ijo, terus kene tulisi sing kuning. La ilaha illallah. Kowe nggo ngudungi kowe kuwi. Ya kowe biring to, masa aku tok. Wah, aku cek repot e. Wong mati kok repot. Didongake menika gadah damele. Nggih. Sunatan nek mboten klentu sing disunat nggih menika Mas Lanang. Wis kae biyen ki sunat lanang. Lah, Mas iya. Hasan Nur Wahid. Panggilane Jan. Kowe iki wong tak sebutno Hasan Nur Wahid iki ya salah siji timbalane. Oh, iya. Mas Nur ya kenek, Mas Wahid nggih kenek, terus Mas Sumin nah kuwi ngono ya kenek. Iya. Karepmu didongakne mugi-mugi Mas Hasan. Niki sunate nembe napa pun winginane? Oh nembe mawon. Pundi nggih? Mas Hasan pundi? Larene to. Nggih larene. Lah niki Sakmene sunat ora nganggo circle apa piye kok. Lho kuwi takok e. Nek yah niki sing cah sunat iki rada ngrasakno. Perih-perih apa panas ya mungkin nang jero. Ah, mbok critakno sapa? Ibu-ibu ora paham. Sing paham lara ki bapak-bapak. Sunat niku asline lara, Bu. Pisane kapok ya to. Ya niki panas ora kaprah. Ngono nek ora penak lho jek dipaido mbek wong wedok-wedok. Apane iki kok sok? Oh, ora penak lho maksudnya dijak omah-omah ku lho. Oh. Didongake mugi-mugi Mas Hasan dados putra ingkang sae, ingkang pinter, ugi didongakne mugi-mugi sageta mikul dhuwur mendem jero. Pak Mudin nggih kalian Ibu. Kuwi piye kuwi? Omonganmu kuwi tuh ngomong apa bener dadi keliru. Lho, iki didongakno ngono dadi anak kuwi iso mikul dhuwur mendem jero. Nggih, ning nek omong kuwi keliru. Kok keliru? Mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepah. Lho ngono. Oh. Dadi nek enek dijunjung dhuwur ki tegese namane ki ben lho tetep apik. Mugi Dipendem jero ki mendem nutup wadine lho ngono. Mikul dhuwur. Mikul dhuwur ki njunjung nama apike. Lah iya. Ora cetha. Mugi-mugi Mas Hasan saged mrodo asmani wong tuwa. Mrodo piye kuwi? Angel dijak omong iki. Lah basamu lho angel. Lah, paham menapa mboten, Bu? Oh, mboten. Wah, tegese niku Ben piye? membuat nama baik kedua orang tua. Ben piye? Ya ben apik ta. Ben apik ya dicet. Ngene lho, Met. Maksud iki Mas Hasan kan putrane to sing Iya. disunat. Muga-muga wong tuane iku lho Mang Mbak Mutin. Mbah Mudin Ben piye? ben jenenge apik. Lah iya, dicet. Dadi putra kebanggaan iku lho sing Mas Hasan kuwi lho. Lah iya kudune piye ngono. Lah ya kudune ya didongakno sing apik-apik muga-muga Mas Hasan iso opo ngono le. Wangel kok jak omong kowe. Sing angel iki kowe kuwi lho. Awake dhewe ditanggap Mbah Mutin. Iya. Wi piye ta Mbah Mutin? Sampean kudu iso ngumbulno Mbah Mutin. Lho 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 lho. Ngono. Lah Mudin mbok umbulno ora ya malah kajlok. Aduh. Mudin mbok umbulno lho. Maksude saged nglenggahne Mbah Mutin. Nah, apa ora iso lungguh dhewe ta Mbah Mudin? Duh. Wong ngene kok ngarani aku goblok lho. Lah nek iso nglenggahne Mbah Mudin wong Mbah Mudin lungguh dhewe ya iso. Maksudnya Mbah Mutin iki piye ngono? Ya ngene iki. Gak usah omong karo aku Mas we. Aku ya ora kudu omong mbek kono, aku sing penting karo jamaah. Aku sing penting karo ijik soto iki. Ya ora apa-apa. Iki Mas Hasan, iki kelas pinten to Mas Hasan? Kelas pinten, Pak? 5. Kelas 5. Lho cah cilik iki ngono kuwi. Mas Hasan iki padha karo anakku, Met. Nyapa? Yo saiki tingkah lakune ya apik bar sunat kuwi saiki ya kaya anakku contone. Kuwi saiki wis ora tau rena-rena. Sekolah yo pinter. Angger petuk wong tuh sopane ra umum. Anakmu kebiasaane dolanan apa kowe? Dolanan apa kowe? Aku anakku mbiyen kuwi biasane saiki lho ya. Ya. Kuwi dolanane obeng, tang. Oh, kuwi sampean duwe bengkel gedhi, Mas. Alhamdulillah. Mekanik terkenal. Dadi angger cilike cekelan obeng, tang, kunci-kunci wis mesti. Kuwi gedene dadi apa? Kuwi mekanik handal utawa duwe bengkel gedhi. Lah blesete. Blesete tukang tambal ban lah. Aduh, aduh. Tambal ban. Yo tapi cek sak jurusan. Kuwi nek cah cilik senengane cekelan kunci. Upamane. Iya. Kok cah cilik kuwi biasane yo guntingi kain. Terus apa ki orek-orek kain. Dastere buane. Buane angger liwat ngono dikuwethoki. Sok ben dadi perancang busana. Desainer kondang. Alhamdulillah. Dadi mboten usah di anu Bu, diseneni. Aja diseneni bocah ngono kuwi ngono awake panas. Kok enek anake ngethoki klambine ibuke ampun diseneni. Ampun diseneni. Soale somben dadi apa, Mas? Perancang busana. Blesete bakul kain. Yeah. Tapi kan sak jurusan lho. Upamane enek neh. Bocah cilik kok anggere enek kucing liwat protes ndase. Pitik liwat terus ditugel ndase, diwiris ndase. Wis sok ben nek gedhe dadi apa? Ora usah ngenteni gedhe cilik kaploken. Lha iki bayi iso enek kucing liwat diprotes ini gak sok ben dadi begal malah. Oh iso malah rena-rena. Lho dungane ya ngono kok. Cilikane ceklan apa sok ben gedhe biasane jadi hobi itu jadi apa sing dicitak-citakno. Contone ki mau. Anu Mriki sing radi pedes, Mas. Kok iso kono wis urusane kono. Oh iya. Iki lho nang diopeni bersama jamaah sholawat Al Jamalu saking pundi? Nanti, Mas. Oh, Ngrau, betekan, betekan, nggih. Iki lagu apa-apa iso, Met. Apa-apa iso. Kejaba religi, terus lagu-lagu yang berpetuah, contohnya lagu-lagu kaya Rhoma Irama, iso kabeh. Ah, iki soalnya sing ngorjen iki wis pengalaman 70 tahun ya, Mas, ya, ngorjen. Wong umure rong enek semono lho. Pengalamane kok nusul. Lho, iki nerusne mbae. Oh. Mbae ndek biyen ya ngorjen nek ngantek gak enek. Terus saiki diterusno putune ngono. Ayo menyanyi sambil mengiringi piring terbang. Sing mriki mboten usah iren nggih. Ancene piring daharan khusus sing kangge pun buwuh. Nah, Sakal kok ngenyek ngono. Ben nek cekit-cekit ya Antene cekit-cekit. Delok lungguhe beda-beda. Nggonanku yo ngene iki, Met. Aku duwe gawe kok lungguhe iki upama ning kursi sofa. Terus Kuwi mesti mau berangkatnya wis beda. Wit, lho, bedane apa? Lah nek lungguhe ning dhuwur-dhuwur iki paling gak berangkat mesti Innova, Avanza. Numpake. Heeh. Angger lungguh ning dhuwur numpake Avanza, Innova. Iya. Kuwi biasane upama wong wedok-wedok ya. Iya. Kuwi jenenge sapa, Met? Iya, sak bloke Mia, Bella, Santi ngono ki isih kene numpake Avanza, Veloz ngono kuwi. Lah upama sing ning kene, ning kene. Alah, odong-odong. Odong-odong ketok kon jaba, dalane bleduk terus kene lho. Kuwi biasane sing numpak odong-odong bloke sapa? Ya bloke Partini. Sarti, Srini, wis akeh iya. Iyem. Lah sing numpak Innova, upamane ning ngene iki ya. Heeh. Mesti medun pelek ngono ambune piye? Wah, ambune wangi. Sebabe ya asik. Heeh, gawane dompet rada cilik wong pancen buan saiki rapati usum nak kanggo sing numpak Avanza. Mesti gawane amplop. Amplop nggawa tas cilik. Ketok pantes ngono. Medun kok mobil pelek. Iya, ketok sandalan jinjit ya plek. Ambune wangi minyake. Lah sing numpak odong-odong, Met, bloke Warti mang. Medun jelek ya dawul-dawul. Ambune. Ambune ya fresh care. Jilbab bisa nang sengel kene. Dalane nak gludak-gludak ngono ya. Yuh, ya ora kok medun berarti ruwamet wong wedok-wedok iki. Kok iso Ora apa-apa, kalen nesu, Bu, nek sampean tensine dhuwur bahaya nggih. Bahayane sapa? Kok iso tensi dhuwur nyanyi no, Met? Moh, Lho. Iki hiburan menghibur. Lah kowe ngongkon aku iki lho. Lho, kowe apa iso nyanyi? Lah nguyahi segara. Masak Allah. Lah kowe njaluk nada apa lho, aku mau kon nyanyi iso. Tolong Wis, nada ngawur. A minor, A minor. Ambil nada ya. Engko dijak nyanyi bareng-bareng ibu nyanyi. A minor. Sebuah lagu. Pasal dat Pasal suaramu. Pasal dat untumu. Lha sapa to iki? Rhoma Irama. Oh, Rhoma Irama kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tentunya spesial dalam rangka khitanan di rumah Bapak Mudin. Satu lagu yang cukup lama sekali. Izinkan saya melantunkan satu lagu. Lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa itu lagu. Aduh, aduh. Oh, Sing eling, sing eling, aja suwe-suwe nemen. oh iya. Coba kita tes semuanya fokus. Pun tepang kali kula, Bu. Lah lah tak tes ngono angger gak iso jawab berarti urung kenal. Jenengan dereng tepang niki, Bu. Iki Oh, lagu apa? Oh, lagu apa? Apa tuh lagumu? Oh, terus mbok takoni ora ngerti to. Berarti gak fokus. Oh, bocah cilik cilik. Jawab, Bu. Sandangane tumi sandangane tuh. Sholli wa sallim daiman ala mada. Apa priyen? Kowe iki ngerti nek kancane entuk sotoe kok iren gitu. Wih, iya. Sing kene muwetenteng, lah kok sing kene ndi? Mbok delok tontonan. Eh, Lah mbok delok gabah kono. Kowe nek pirang ton iki? Maksudnya ora tontonan gabah. Awake dhewe Hiburan. Malam hari ini ki satu tubuh. Nah, ibarate ngarep ki metenteng Aku yo sampean. Lho. Kok kono geget moh? Lah aku apa yo gelem? Tubuhku sakmono gedhe. Kok malah menteleng? Hah? Aku ki lho, Mas, iringno ngono lho. Nek, lho. Ayo, Mas, ngadeg ayo diiringno ya. Eh, ojo, Mas. Maksudnya ki Iringi. Kok nek iringi? aku wis muni Soli Nah. ta. Arek-arek iki ngomong ketak tak tak ketak tak tak ngono. Ayo. Coba semuanya bareng-bareng nggih. Ngapunten lho, Bu, nggih. Ketak ketak. Sholli wa salim Tak ketak tak tak ketak tak tung dung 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 ter. Yo ki wedok bareng kok yo angel aturane. Piye to, pecah ya wis gelem lho. Maksudnya ra ngono. Lah rene iki jeneng nyapa kok. Lah kowe mang ngomong dhewe angger kowe. Soli Iya, Mbak. Ketak tak tak. Iya, ketak-takane aja lewat jalan tempe. Lah terus nganggo apa? Pokoke aku ngger soli kono langsung alate. Oh, berarti nek kowe soli alate cekeli dhewe. Iya. Diangkat. Nek kene Langsung diangkat. Kene soli alate cekel angkat. Siap, Bu, nggih. Ngomong ta sing jelas. Wis mboten napa-napa sambil madang nggih. Sholli wa salim daiman. Lah ndi? Yo. Yo. Piye Ngene kok malah neh? jengkel. Piye neh? Wong kowe ngongkon apa ya cacah wis manut. Ngene lho, Mas, maksudnya gak diang nek aku kan soli ngono ya. Aja angkat tok. Alatnya sampean dol, Mas. Senenge ya ampun. Seneng untumu. Lah jete ngono seneng dah. Aku ki klothek ono. Maksudnya Wah, klothek ono, Mas. Yo kabeh Klothek ono. ditabuh bareng ngono. Iya, bareng. Dadi kabeh do nabuh bareng. Sholli wa salim daiman ala mada. Sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal imam wa wahada wal ali wal imam qad wahada. Bocah tuwek tuwek. Enek to, Met, kuwi? Enek lho, sak meneh tuwek kok. Nek cilik-cilik mang wis enek. Enek wis. Lah iki aku ngecek ngerti aku apa ora. Nek iso jawab berarti ngerti. Oh iya, jajal digawe. Bocah tuwek tuwek jejer. Ya Sing ngerti kene, sing kene urung ngeru. Eh, iki lho mbah ngarep. Ya? Ya mak ngono. Iso lho, Mbah. Ora kuwi temenggengen kok. Saged nggih, Mbah, nggih. Bocah tuwek. Entar mangane ya, entar mangane. Gedhing awak. Wong Nek cacah ki yo ngono ngertine arep Weh, selawatan. gak entar mangan weh, gak engko isah-isahi dhewe. Nah, ya. kowe iki sapa nek mbok kongkon lho. Iki gayamu ngongkon ki. Lah iya. Ngene apa? Yo, bareng. Bocah tuwek tuwek san jejere. Iki ya sadar. Sandangane tumindake. Kok yo ngaku lho, Juan. Model Apa? jujur senengku lho. Bocah cilik cilik tak jak lungguh dingklek lungguh tibon jempale Didodol pit. So yo menyanyi-nyanyi iki Lah nek dijapi sampean yo karo kono. Iya no. Ya. Nek karo Arjun kene iso, ayo. Anu lungguh, Mas. Lho, nyapa arep dikek mangan ya? Iya. Nek menawa nang awake dhewe ketok ngadeg nang lali. Iya ya. Kowe ya duwe anu pemikiran sing kaya ngono to, Met. Lah iya. Dadi anggere lungguh, Ya engko oleh. Oh iya. Anu aja omong, Met, engko dikei. Nggih, matur nuwun. Ya ngono lho, kancane. Kerupuke enten. Lho lho, Gak lali aku. Anu Gandaria gelem. Gandaria. Sedang mangan tak Zakaria sama itu. Lawoi Gandaria. Gak suka aku mosok ngene lawuh cecek. Enek yo kuwi kok ecek piye terbang. Cecek. Ki mbok dol ora? Balekno. Angger ge kadro entuk sawulan alat ilang loro, loro. Iki Mas. Niki ugi sinambi kala wau Pak Yai pun rawuh nggih. Sampun apa dereng? Oh dereng nggih. Oh, entar ayo lagi jam 8 lho, Met. Jam 8 ini sapa? Niki amargi jenengan pun dahar. Nggih, niki Kula nggih. sesarengan selawatan riyin Nggih. Kedap kalian al jam malu. Enek ngono ne. Enek ngono ne. Delak le. Bareng nggih. Sareng nggih. Al Jamalu. Ya nek yel-yele ngono kuwi gak paham aku. Nek. Al Jamalu. Begitu semangatnya. Tepuk tangan. Bu. Wis kadung semangat, engko nek digawe aja nanggap barungan ya. Kadung selalu di kalbu ngono. Iya dijadwal. Ya barungan ya nek ngene ne. Nah, dadi bengi selawatan, isuk jam 5 nanggap barongan. Ya iya ngono. Kok nanggap selawatan Al Jamalu kok ora nganggo dagelan? Udan terus poh pinoh. Kuwi jere sapa? Jere supir-supir. Ih, mben awake dhewe tanggapan kok. Oh, nggih, leres. Lah, Wong bencana ning ndi kuwi mergo ora nanggap komet. Jere sapa? Jere supir-supir jere. Lah nek kuwi kemajuan. Wong ora nanggap aku kok kena bencana. Nyatane Nyapa? Aceh biyen kena tsunami. Kowe tahu tanggapan ning Aceh? Gak tahu. Kena tsunami ora? Gak. Yo kena. Lah iya. Lah sing ora sing kenal sapa ning Aceh? Omongan yu. Iki lho, jak selawatan sik. Gunung Merapi mbledos. Yo. Kowe tahu kanggo ning Gunung Merapi ora? Gak. Mulane iki upama kono nanggap gak mungkin mbledos to, Met. Iki piye? Ada teko kono. Aku iki jane dagelan apa geblek. Sapa wonge duwe gawe utawa enek acara kok nanggap komet? Insyaallah. Piye? Mangan ya. Aku seneng Pak Solikin. Kenapa? Dagelane metu roh dhewe to. Celarati. Tiyer. Lho, saking senenge menyambut pelawak datang. Cres, cres, duur. Dimodali tenan, Met. Iya. Lah ngono Pak Yai ini rawuh wis gak uman mercon. Wis disiapi. Ampun. Iku mang ora ngerti ning mburi. Cilik-cilik tes. Mercon bumbung. Lah gak nganggo kardi bereng. Karbit. Heh? Karbit kok kardi. Iya, karbit. Ayo karo disai lho, Dik. Lho. Ayo disiarno sing apik. Nggih. Yo jumbuh kali swasana awake dhewe biasane nderekke campur sari, biasane nderekke dangdut iki selawat ya sing apik aja gelem kalah karo Gusti. Gus lan iki. Iya. Nggih. Pun badhe nek dahar nggih. Mengke nek badhe dahar sareng-sareng nyanyi solawat kersane selamat dunia akhirat amin Allahumma. Amin. Sesarengan kalian campur sari. Alah. Jamaah Jamalu. Al. Angel wong ora apal-apal goweding aku. Wong kacek al kok. Al Jamalu. Wis ngerti. Al Jamalu. Iki vokale sapa to iki? Sing mbake napa iki? Anu iki lho marahi dikeki ngenekan biring iki lho. Iki tak lesek ya, Met ya. Ben ngerti, Met. Anu tulung, Gus. Ya ampun. Apa ta? Lho, kuwi lho wis digelarno mbok tang pijat. Wah, mbok ngomong. Iki buka terapi ya, Gus. Kalah dipateni. Ora, tegese dipijet kok ya. Kok ya. Monggo, Mbak. Lagune napa? Mengke diaturke sinambi ngrantos Abah. Mike dicekel kok tidak? Heeh. Pun dicekel. Mbak siapa ini? Soalnya ini penggemar Al Jamalu. Lho, penggemar iki ora Jamalu. Angel apalane. Eh, vokale iki. Loh, Al Jamalu itu bukan karena vokal tok, ning karena kerjasama mula aurane metu Al Jamalu. Kowe iki omong apa? Lah iki lho diganti sapa ae ya tetep apik. Loh, Al Jamalu ki kok iki ora melok. Ya. Iki ora enek, ora butuh tanggapan. Iki lho. Hah? Iki sing tukang usung-usung terbang. Kaleri kabel-kabel iki. Wis, iki bose lho kok ya. Layak lemu. Tak Wah, tak sayang ndumi rokok wis seneng. Mangga Mbak sinten menika? Mbak Sinta. Ora aku. Sinten? Oh nggih. Ngerti ta angger penggemare paham. Mbak Lia. Mbak Lia monggo Mbak Li. Enek aneh Mas. Iki solawatan awake dhewe iki ya tontonan dienggo tuntunan. Cah cilik akeh kok omong monggo Mbak Li. Jenenge sapa? Lia. Lah kenek diceluk Li ya kenek A iki ya saru mosok jeneng kok A ngono ya ora umum. Lah tapi dirasakno lho kok. Lah kowe ora ngrasakno Lia iki piye ta? Ora. Dirung tegese line lho. Line nyapa Li wis mapan ning kono. Sampeyan limu. Liang. Mbak Lia setunggale nika sing Santi. Mbah Tar wonten? Lho, sapa? Eh? Nek golek Mbah Tar. Lah zaman jerape pijet, lah kene enek pijet. Mbah Tar kene tukang pijet. Iki enek. Enten to? Oh nggih, mungkin badan iki nggih, Mbah. Kowe nek ya apal to, Mas? Apal aku nak daerah Ngerau Wedung Tuban apal. Upama tukang anu adang bareng ya apal. Tukang adang kene enek. Sapa? Lek Sri. Lho, nggih ta, Bu? Eh, alah bocah iki gocok wedang, gocok wedang. Eh, Gocok wedang. godhog wedang iki jenenge Mbah Parti ya iso godhog wedang. Terus Mak Papi ya iso. Kok kuwi wong pawon kabeh to? Mawon kabeh. Lho ki mang apa teko mburi kono to? Enggak, aku takok iki. Wah. Klotor tenan. Takok iki. Anggitku kok apal men. Lah iki sing ning kene ndek isuk ora apal. Nggih, Gus. Sing masak kowe ngerti, masakne kita tes. Iki masakne Harti. Jajal dirasakno, Met. Harti iki nek masak kaya apa aku pengen ngerti aku, Harti. Dak, nek sing masak Harti, ya ta. Daging lho ibaratnya lagi dibatin wis remuk. Empur. Daginge. Kuwi nek sing masak Har, Enggak percaya, jajalan. Mama. Mah. Opo mama? Ayo lho. Alah, Tak pamano kok pedesen. Mama. Ah, mangap. Ayo. Iki lho. Ayo tak lah. Mama, bar mbok idoni kok. Ayo Mbak Li. Eh. Kok iso Padune kaliren. Kaya paham jane. Mangga Mbak Lia. Napa pengen duet kali kula? Walah lah gayamu. Anu angsal. Angsal, Bu. Mboten, oh nggih mboten. Oleh kono yo gak ngerti kok. Oh, Iki lho sing paham. Apal ora? Apal. Mangkupur. Alah, alah. Tiket swarga. Ya. Mang apa to? Oh, kulino kumpul bajingan. Tiket swarga. Tiket swarga regane murah. Nanging ane akeh sing wegah lalu mana lamun ada. Apal ora? Sing mburi mang apa? Aku yo ora apal. Oh, dia ora jelas kok. Eli, kenapa sing kanca-kanca ben leren Mbak Lia nyanyi monggo. Suwarga ta. Aduh. Marai mbok liling lho. Sing liling sapa aku pengen sapa sing anu sambat. Jane suarane pas lho mbok liling malah. Sumpah tak kira ora nyanyi, tak kira sambat iki mau. Aduh, ngono kae. Lho kowe iki dipengi Ben, ngojo ning kono. Lah aku nang ndi iki? Monggo Mbak, Mbak Li, jajal baleni ya nadanya Mas. Heeh, aja ngingetno ki mripatmu deleh emper kono lho, Dek. Lah kok malah apa siwer tanggapan pisane kok ngebarno moto. Oh, angger ngingetno kono guyu kok. Ndang, ndang, Mbak, ndang, aku tak menenge, raiku tak delikne. Apa ngeten Pak Sel iki nyambut kresek? Mbok go apa? Tak kreseki men ketewel. Suwarga. Piye nek lho vokal nggonku. Jenenge niki pendanan mboten kok anu jorok mboten nggih. Nggih. Ya ngono ki senengane. Suwarga. Lah nek Eh? lah nek baleni Ya karep ngene iki tok, padahal ya ora piye-piye ku. Sing dijabuti ki lho apa aku ngono. Tak kruwek tenan. Go, Pak, go. Kalih bayangno, Mbak. Ora usah karo jabut-jabut. Aku tak medhene ngutang. Lho, engko nek kono terganggu aku malah Yo ra bayaran. rene, kowe Ora, rene. no. Enek kerdus gesi ora? Aku tutupono. Kene kene. Wis, Kene pun aman, los. pun, pun. Al Jamalu. Suwarga tansah. Wonge merem, aku sing delok padha mulih raru. Ketoke karipan dina tanggapan to. Lah iya. Mengolawangi. Lah kok malah Dicawasake kanggo sapa wae. Mbak Lia. Direne, terima kasih ya. direne sing kono aku Mas nang kono mau. Halah wong ngono kok gak iso ngempet aku lho iso ngono sing kono sing kono. Jajal, jajal, Lah Mbak jajal. cileki mike Mbak, cileki sing kono sing kono. Ganti Mbak Ratemi ya. Lho, opo kok kaya kenal-kenal lho. Sinten Mas nika sing mriko? Siapa to, Mas? Iden? Oh nggih, Mbak. Gila, Mbak. Gila. Hi. Hila. Hi. Hila hila hila. Ayo Mbak Hi. Nggih jenengan. Wong nek Diteruske, wau teruse. Oh, kok ya ora apal tak bisiki apa piye to? Apal, apal. Oh, tak bisiki malah kleru. Sing kuat imane lan becik amale. Engko kadroe meneng sik sing ngiringi aku karo Mas Yon. Oke. Sampean sing bagian kecer. Ngene tok, enteng. Oke. Enteng men ta tegas. Heeh. Iya, Pak, yo. Oh, sik ah. Kono ben fokus. Tak praktek engko ndang perku ilang. Pokoke kudu rada lemes. Nah. Pak, yo. Apa nyanyi lah telepon. Apa malah lep. Oh iya iya. Mbak, Mbak, iki nyapa to nyanyi kok irung dibuntoni ngene. Mbak malah geblak. Oh, teknik. Iya, iya. Ben gak mbrobos. Enak wong wedok ya panggah mbrobos wong Iki omong apa to hubungane lanang wedok padha kok. Salurane akeh rek. Iya, Pak, iya. Wis saluran piring. Rikula urip ana dunyane Thank Kok iso kentekan abab. Iki mung tipake sapa to iki? Waduh, kaya keracunan aku. Aduh. Ya, kena ya. Yo, al jamalu. Tahu isine selene sik. Arep nyekel terbang kok malah mangan tahu isi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sae. Budal, hei. Kok kaya budal nih napa? Dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alah aku nak ngantuk ya mapan dhewe kok ngono mbok takoni kok. Terus ngantuk jam pinten biasane? Lho. Tayub apa jane kok subuh iki. Niki ngeten lho Mas. Sinambi ngrantos Romo Kiai Haji Jalaluddin Fauzi. Sampun rawuh. Oh, mpun ta? Mpun. Mengke diaturi mriki dadi yo ana tontonan, ana tuntunan. Nggih. Dadi ana hiburan mengke wonten pengaosan. Nggih, Bu nggih. Dadi ora muk guyon tok, yo guyon yo ngaji ben uripe slamet ngono lho. Nggih. Niki sakniki napa mengke? Sakniki nggih. Selak dereng keturon kok nggih. Mengke kersane mriki Cak Komet. Nggih. Romo Yai Kiai Haji Jalaluddin Fauzi. Nggih. Niki mengke badhe dipun timbali kalih Guse. Badhe niki MC-ne niki ya nggih. Nggih, badhe dipun aturi. Nggih. Sik nek Bang Mekar telepon. Wayah asok ya, Mas. Lah iya. Nggih kersane telepon riyin. Nggih. Niki kadose dereng nggih. Cocokan kalih Mas, Mas. Pripun? Lagu. Oh nggih. Tulung Mun dugi pom, kan balik. Lho. Lah aku ya ora ngerti lho. Sing dirembuk ki apa wong aku takon lagu kene pun dugi pom lho. Kono telepon anggota karnaval. Wong lah aku takon kene memperjelas kok iso. Lah iya lah ngerti-ngerti pun dugi pom lah aku ya bingung. Niki pun dugi pom mriki nggih. Ah mengke setunggal kalih lagu insyaallah Romo Yai pun rawuh mriki nggih. Yuk diaturi lagu-lagu Rhoma Irama sing nuansane religi napa dangdut mawon. Napa Bu? Religi nggih. Remenane dangdut napa religi? Oke sing kono dangdut. Sing kene religi. Sing wingking napa? Tayub. Anu di jengkleng mboten? Wong ki aduh. Ya ora apa-apa iki kan go enek to. Kolaborasi hadroh iso tayub yo rung enek. Yo. Al Jamalu ki nek iso dadi pencetus. Kalau nanggap Al Jamalu, hadroh iso tayub lho. Apa ora kentir? Lah wong alat iki beda to, Mas. Ya dilengkapi no. Dadi ketoke gebyare selawat bareng sinden-sindene kaya Mbak Lia ngene iki ya masak. Iya. Sanggulan. Terus dijilbabi sing sampiran ngene, cah loro terus nyanyine apa? Saben bengi nyaman. Aduh Mbak Lia, ya ampun. Dalem. Suarane kok sae to Mbak Lia? Aku. Lakor. Lokor. Ngono ya pakai digoleki lho. Nggih. Ngersake napa, Bu? Pepeling. Nggih, mboten apa. Pepeling, Mas, mungkin digonggomina nggih. Ora nekat to satu. Iki sing nyanyi sapa Mbak Lia apa? Bareng-bareng. Oh, bareng-bareng nggih, Mas nggih. Khur, khur. Bawa. Mboten. Rukun Islam terus pripun Gus? Nek ra iso aja nyocot. Ora iso kok ya muni lho. Nyapa kok manggambek ngomong ora tanggap nek aku ngono kuwi berarti aku ora hafal. Kundang disaut. Saut kuwi dhewe ora iso e. Nyaut kok ya. Iso ki mboten sah bawa langsung Mas, langsung Mas.